Selendang biru. Ya. Tetap mana? Mangga. Tetap ana janjimu selendang biru. Oh. Bapakipun kala wau. Badhe nyair menapa? Monggo, Bapak. Pak. Mah. Le ngantuk aku le sare kono. Monggo, Pak. Nggih. Pun mboten sacopon mboten. Oh, nggih ndak sumuk nggih. Nggih. Ya sopan nganggo batik kok. Wah, ngagem batik. Wau niku wau kathah batik. Oh, nggih, monggo. Kowe golek mic meneh, kowe golek mic meneh. Derek ngenalaken Pak Dalang. Oh, nggih. Kula Raden Hartanto. Oh, Raden Hartanto. Trah Kraton Mataram Ngayogyakarta Adiningrat. Oh, nggih. Menika Raden Sentyaki. Mangke rumin. Kula mau siang sampun sowan mriki ningali anak buah panjenengan anggenipun nata gelar. Oh, si Bima Kunting. Sak menika kula badhe nyawer. Nggih. Sampun nyepakaken amplop. Nggih. Kawan Yuto. Amplopnya segede, Pak. Lah nggih ning sing penting isine ngoten. Isine nggih segede. Waduh. Pun, Pak. Amplop nomor setunggal. Nggih. Untuk Bapak Dalang Seno Nugroho. 100.000. Oh. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa sing niku sak ikhlase. Sing penting ki seni. Lah seni. Gak aku ana jenenge ora. Amplop nomor kalih. Nggih. Sinden sing nombang bareng aku. Wah, sinten? Pinten, Pak? 250.000. Wah. Sae wah jan. Kinten-kinten sinten menika? Kinten sinten? Wah, panjenengan ingkang milih, Pak. Weh, panjenengan. Purun napa mboten? Niki dadi perkara lho niki. Soale wis sesuk lho iku aja gak perkara nggih. Ngangge mic Pak, gak cetha. 250.000 dua lagu. Oh, dua lagu. Lagu yang pertama Sri Huning Mustika Tuban. Oh, nggih. Nek Sri Huning Mustika Pak. Enggak. Lagi. Nomor kalih. Lagu nomor kalih Bajing Loncat, lagu dari Sunda. Wah, nek Bajing Loncat nika Mbak Ayu. Mbak Ayu nek Sri Huning mriku saged sinten-sinten. Monggo, Mbak. Mangga. Pun maton dulungke ra ayu ngoten mawon. Lah kita Yo. Amplop ketiga. Amplop yang ketiga. Kok ora ana ling jatir. Tukang kendang. Wow. 50.000. Tepuk tangan untuk tukang kendang. Iya. Kita iki kok kongkonane Tulus kita iki. Dolope Tulus gitu. Yang penting itu kan adil, Pak. Adil makmur. Adil proporsional. Nggih. Nek tukang gendang tetengok terus mongso 200.000. Mesake sing menyanyi gitu. Nggih. Amplop angka 4. Ora neng. Mboten gedho. Sampun telas, Pak. Nika lho Pak mesake nika lho. Iki wonten Pak mangke, Pak. Oh. Aduh. Wah, Wonten toko kulit mun kathah dompet. Wonten dompet mawon gitu. Nggih. Mbak Sinden sinten ingkang badhe Sri Uning monggo. Nyuwun dibawani nggih Pak nggih. Dibawani. Dibawani dhisik langsung. Ayo sapa? Ayo. Sri Uning sapa? Tatin wae Tatin. Ah. Men mlumpuk bandane men mlumpuk. Ben sisan. Ben Bali. Penunggu ngambake kretek progo. Go ngambake kretek progo. Semet terus karo sekono. Ha piye? Suwe-suwe diliwati Tatin yo dayak-dayak. Sik dayak-dayak apane? Kreteke.
liut. Kaya kertek gantung. Kok tak nei kok. Tenang wae. Oh, tenang wae. Rasa mikir warna-warna. Cul ngono wae. Cul rawel. Dipun bawani, Pak. Amplop pongko gangsal. Bos. Mangewu mawon niku mangewu. Mesaya tembus e. Wis tampani ora apa-apa. Iki tak syukuri. 20 ki sesuk dadi 20 yuta. Amin. Karo ngiris kebon. Nggih. Iris kebon, Pak. Ora apa. Ora apa-apa. Wong Sumatera kebone ombo, Pak. Wah, nggih. Bengkulu. Oh, Bengkulu. Dosen Bengkulu. Saking Bengkulu. Sumatera. Saking Bengkulu nggih. Nggih. Ini wis pensiun. Oh, pun pensiun. Kula kok 20.000. Sing nampa duit sapa? Aku 20 kok kon bawa. Lah ya sing nampa sapa? Le nampa aku. Ya, Ning kok tak keke kowe sisan. Gung jembarke. Kretek Praga. Kok jembarke retek. Nggih, terus Kretek Bantar. retek Bantar. Wis jembar lho, wis telu lho dalane. Telu tok nggo liwat ijen wis gendhiyek. Sriuning. Sriuning. Nggih to, Pak. Menika Sriuning mangke Mbak Ayu bajing loncat. Nggih. 250 2 lagu. 20 kur bajinge tok. Ora nesu, ora ne. Tambahi pira kuwi? 10.000. 10.000 ki bajing rande buntut kuwi. Aduh. TKT Puskesmas wis 10.000 wis Sesuk nek kenal meneh nang kono nanti. Nang Sumatera. Pak Senole kendalang meneh nanti sesuk rada tambah. Nggih jenengan nanggap kok. Aku mite iki Pak tobat iki. Nggih nek pun tobat mboten napa-napa. Kalau 10.000 tin. Dinggo bubur ya itu sak soblok. Ayo bangane kowe mulih mau. Nggih. Malah ora entuk apa-apa. Matur suwun sanget. Sumatera. Sumatera. Amplop ke-6. Oh, Ayo bawani Din. Wis yo bawani wis ra eneng-eneng. Di bawani, Pak. Wis asat iki. Wis mulih kocur iki. Putri kang sulistyeng warni. Oh joget angsal nggih. Nek joget bayar lho, Pak. Napa ajeng bopong kula? Oh. Ten iki mawon. Nggih wong ngono wis kelangan akeh kok. Bapak R joget. Ora apa-apa ya ben. Ora apa-apa. Kepuasane piyai iki dhewe-dhewe. Dhewe. Wong aku ki 10 wis puas kok. Lahir batin. Nanti mumet dah. Nggih pun pensiun. Tur tobat nggih. Oke. Nggih, ampun gemremeng, Pak. Kira tesih nggih dompete digedhok-gedhok. Mangga. Nanti keju pilinganku. Tekne napa? Aku isih ana kuwi jan. Guyu terus. Aku nek karo wong siji kuwi ra iso ngampet e. Nggih pun Kebijan lu. dilairke wae mbane lair ning dalan. Zaman nome mbiyen zaman dagelan Mataram ning Jawa Timur jajah. Wah, lucune ora umum kok kuwi. Nggih. Celewo nggih Mas. Celewo mlebu pasar gedhe bleng ning Magetan apa ning Kediri ono wong sak pasar celewo. Do foto, do ngantemi. Alah lho kok nyeler dompet kae tok kok. Ayo, undang tenan yakin. Srining mustika tuban. Kaya Kakang Adi. Kaya kembar, yakin. Kaya kembar. Kaya nekula-nekuli.
Napa ya, Pak? Panjenengan kan nyambung iku. Oh, rak ngoten. 10.000 nggo nyambung. Monggo Pak, ampun gigrik mawon. Nggih. Joget Pak, nggih. Ampun bal-balan joget mawon. Ayo nak. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkeng bacana Bebela Wiratmaya Oh, jenengan dadi Wiratmaya nggih. Nggih, leres nggih. Mbok jajal disuntikke sik. Nek iki disuwuk nek iki. Nek disuntikke ke modern. Tanurung sriuning Gugur nggih Pak, nggih sriuning. Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur mboten? Mboten. Oh, mboten. Ora. Oh, pales. Oh, disetem. Oke. Kok sik menungso disetem. Oh. Lah wong menungso kok pales nek gitar iso pales. Nggih. Oh, lek nguntir ngantek. Jebret. Ayo nak aja nangis wae. Mboten nangis. Rungokne teles? jenengan iki lho, heh? Kok teles? Ora ya. Oh, lho. Iya. Dadi mustikane tuban Ketoke kuwi tok jak pasangan dagelan malah. Sabar. Ampun ngoyak-oyak. Lho lemu ra iso mlayu kok. Ya, mangga. Srihane Hey. mustika tuban laku tresna lan sabaya pati Nararaten Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti Srihan datang kaniton kang cinta katange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe Pak. Sabar, Pak. Loh, kula mboten nodong. Oh, midak. Oh, nggih. Nggih. Ampun midak.
ndak mandek. Enggak mandek suarane. Nggih, ampun ngeke sinden rika mawon kok. Oke. Ha wong wis entek sawerane kok sinden wae. Nggih. Dua lagu. Monggo kesore mau le nunggu karo nata dhuwit. Nggih. Ah nggih kula nggih mesake wis. Mboten nom-nom pensiun ya wis. Jenengan dosen. Jenengan niku Jenengan dosen. Dosen matematika. Oh, dosen matematika. mula etunge memet. Nah gitu Pak. Kudu dimenet. Ampe. Ragawa kur kari 30. Mbah. Percaya ora nek iki dosen? Percaya nak aku. Percaya toh? Ini ya nang Sumatera loh. Sumatera, dosen Kok Sumatera. aku kaya ora percaya ya? Heeh. Kula? Oh nggih, ngacengi jempol tok. Oh nggih. Bapak niku seksine. Wah, pun mboten sah disekseni pun. Nggih. Sesuk nek aku dadi dosen nang Jana Baja tak tambahi lho. Oh nggih. Oh. Oleh bayar. Nggih. Wis kentekan kok golek seksi. Bayar piro? Sesuk ki nek bapake kuwi dadi dosen nang ngendi, Bu? Sumatera. Jana Oh, Jana Badra. Pun mamatmu Jana Baja. Nggih, niku Nggih. Pak Siono tambahi nggih. Nek mangke kula diangkat dadi dosen swasta, pasino tak tambahi, ora nung saya. Ya paseno. Lah nggih wong mriki niki ngarep jago dosen kok. Dosen apa? Ayo dosen 80 kuwi mau. Nelung. Mboten apa, Pak. Sing penting seduluran. Nguri-uri budaya sing asli Indonesia. Ya, nggih. Tepuk tangan untuk Pak dosen. Sing wis sudah diakui di UNESCO, Pak. Sing ngendika kuwi wakil Ya ono mik, Gubernur Bengkulu sing ngendika. Nggih. Mergane Gubernur Bengkulu Agusin di penjara. Oh. Nggih. Wakile kuwi nyambut acara kaya ngene iki. Oh, nggih. Mbah, dadi dosen nek pengen dadi kaya iki. Ora Lah piye? Mboten joget kur ngene wae. nggih pun. Yo, diteruske iki. Teruske. Mengke le crita mengke. Nggih, mengke. Aku ya mumet piye to iki? Apa nek iso mulih sik jukuk meneh gek cerita meneh tuh. Juko apa? Duit. Dadak ditutup-tutupi. Nggih, Pak nggih. Pensiun nek kok. Mboten napa-napa. Wes tukoke uyah ya asin. Katres. Ya, Dek. Katresnane wirat maya. Ing nami araras riyuti. Senadyan makasane Rambleng lena
Matur nuwun Pak Bengkulu. Matur nuwun, Pak. Mangke. Oh, mangke. Dileti riyen nek Ini terus-terusan. bajine sedolan. Angge ambekan kok didukke neh melorot. Nggih. Nggih. Nggih, Lenggah ngasuri. riyin. Piye apike dipiye ya ki? Mboten napa-napa to? Terus sehat? Nah, kon Nggih, lenggah nang nggih, kono. nggih. Ah, ulah tetep